sing yang seniris diloper KBS harus klot Subang warna pro ekstrim audio nanya. Spesial buat Chris Lover sing lagi nonton bareng sedulur KBS Mas Teguh. Mas Teguh disenggol kanggo Bapak Jum. Isin kenang siapa? Kenang wong tua sing wis weru. Kenang tangga batur sing wis weru. Aja isin isin doyo. Kakang pasti setia. Ngomong priben maksude kakang keder pisan bahase. Isin wirang karo sapa mampang kakakku setia. Kula lewatir sampean ingkar sing janji sampean rayu ngomong iblis sampe hati pulang ke percaya kakang mah wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin ising nok risti pasti dikawin coba ngomongan bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran kulane pengen kawin jadi pengen kawinan pengen mah mangko pragat panen kakang tekanin wong tuane no kristi aja bohong beli bohong do ayo sampean janji uwi kone apa mani? Lamon kakang duwe salah kakang jaluk maaf li bakal diulangi rai. Wis aja dipikiri ya. Sing wis cukup kanggo pengalaman. Ya. Kakang wakilaken perasaan dene rai. Kakang paham perasaane wong wadon. Wong sing bakal jadi saksi rai. Wis aja ngenes. Kakang ngucap sumpah. Kakang janji beli bakal ngulangi rai. Kita nih masih orang ngandel bae. Ngomong priben maksude kakang keder pisan bahase. Isin wirang karo sapa mampang kakakku setia.
percaya Aa mah wani disumpah. Jiwa lan raga nok risti demi cinta takkan pasrah. Aja isin-isin wong ayu pasti dikawin. Coba berpomongan bari ati kakang bunga. Apa sing dadi pikiran kulane pengen kawin.